Excuse me. Lah nek iki saka Arab kuwi, Jo. Basa Arab. Kabira walhamdulillahi katsira. Wah, terus Ahlan wa sahlan. Kudune iki bahasa Arab kaya ngene iki. Hai faqaluk ya habibi. Terus? Engko sing cewek nyauri alhamdulillah bi khair khair khair. Wah, ya. Bagaimana kabarnya hai seorang perempuan? Alhamdulillah baik-baik saja. Lah. Mbak Lila karo Mbak Ima ora dhewean dikancani Mas Jolang. La ilaha illallah. Monggo. La ilaha illallah. Wis bro aja Sak lajengipun adicara brobos. Monggo sing tesih enten urusan utang piutang langsung tangklet kalih keluargane. Ora Jo, ora. Lah nek iki pawakane alus karo alus, Jo. Piye Pak? Beda. Ki piyayine tesih legan. Nggih. Ki Waranggono asli pidalem saking Sumber Om. Rembang. SPD Sarjana Pendidikan. Jurusanipun apa Cahyu? Kula bahasa Inggris. Oke. Can you speak English? Yeah, I speak a little English. A little. Just for basic daily conversation. Oke. Kowe Jo, bahasa Inggris aja. How are you? I'm fine, thank you. How about you? Yes, I love you. Masa jawabannya kuwi? Ora? Tuh. Oh, ya, ora kuwi ya. Kudune aku jawab piye? I'm fine. I'm fine. Kok ngomong fine kayak kangelan ngono lho. I'm fine. Kok dadak fine, dadak cangkeme ditutupi? Lah niki angel kok Pak Igit, kudu tak plekno. Excuse me. Lah nek iki saka Arab kuwi, Jo. Basa Arab. Kabira walhamdulillahi katsira. Wah, terus Ahlan wa sahlan. Kudune iki bahasa Arab kaya ngene iki. Hai faqaluk ya habibi. Terus? Engko sing cewek nyauri alhamdulillah bi khair khair khair. Wah, ya. Bagaimana kabarnya hai seorang perempuan? Alhamdulillah baik-baik saja. Lah. Kowe ning Arab pirang tahun biyen? Alhamdulillah kula teng Arab nika kirang langkung ajeng 2 tahun. Weh. Riyen teng Arab niate sinau teng mriko 2 tahun. Bar ko Arab komah terus Arab pati genah. Gitu. Alhamdulillah Mbak. Alhamdulillah sehat Kang Mas. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hai baby. Hi dear. Aku hai dear. Ya. Ya. Hai Diar. Diar. Biar mercon bledos sing sirahmu no, Diar. I like your makeups beautiful. Thank you. Isn't it too much? No? Yes, right. Lambene right. Iya, iya. Yeah. Red. Red, abang. Your lip is very red. Because kaos kaki. It's okay. Don't worry, no problem. You from? From? I'm from my mother. Ya, nunut mbok ya. I'm from to Rembang Brak City. Tuh, from dikai tuh bareng. Lah wong urip iki nek ning omah ra isine mung istirahat karo turu to Pak iki. Oh. Wong kok senengane nggugu luar negeri ku yang sangat menghalu. Oh ngono ya. George Bush macane kok iso George Bush. Tulisane ana macane One. Weleh. Senenge kono-kono ki mbodoni. Weh, bodho. Antek merek-merek mobil iki carane wong Jawa dienggo merek mobil. Masa? Ah. Sing apa? Kae wong Jepang gawe sing mereke Kijang. Iku ra yo cara kene. Oh. Terus nggon Toyota Kijang. Ah, terus kaya nggon penyakit yo dienggo jeneng motor malah larang. Apa? Tumor. Timur. Yo timor. Ya. Please come here. Diledek ya. Kok iso diledek? Maksudnya rondok maju loh Oh iki. iya. Oh maju nek diledek iki maju. Maju. Ku angger miring. Please dengkek. Mundur. Oh dengkeki mundur. Dengkeki mundur. Oh iya. Basamu nek puwinuk men ora. Lho kula kok Pak wong publesteran. Restoran apa? Om? Mbokmu Bapak Australia. ibu Gibas. Oh alah. Layak kok pakanane kok suket. Anak-anak koyo sapi poan.
Siarke jo lagune Katresnan Sejati. Oke, sit down please, ladies and gentlemen. Please lihat ke sini bahasa Inggrisnya. Delak, yes. Take a look here. Take a look here. Take Pay a here. attention, please. Please, silakan. Go on. Sing penting wong Inggris mudeng karepmu ngono ya. Oke, angil-angil terpaikit. Molone ilmu ki angele nek durung ketemu. Yeah. Sukses untuk kamu dan see you next time. Oh, ini sarjana seni karo sarjana pendidikan. Ya, oke. Ora gelem dadi guru, malah pilih nyinden. Penak nyinden. Jan bayarannya akeh sinden. Coba Katresnan Sejati untuk temanten berdua Mbak Nafis dan Mas Rikil. Semoga menjadi pasangan yang sejati. Terus.
hebat. Nah, ini so. Beda lagu, beda musik, suasana energik dan suasana halus. Wah, cakran yang rati nek kon ngene-ngene kan wajan. Wah, ngawur tan ya. Yandai yang dinamakan ciri khas aransemen beda-beda. Oh, begitu. Siap. Coba Mbak Tatin lagi. Oh iya Mbak Iki Tati. mau entuk muling kok bututik nganu Pak Sigit rampungnya ora sah isu-isu ngono. Aku wis kesel. Oke, Bu Titik nggih mau. Bu Tutik penyanyi lho, jane nyanyi ya, Bu. Sok nggih. Oh, ketok galake to. Ora ngono. Kayak kancaku pleket. Biyen iki lu gue mesti ning ngarepku terus. Nggih. Ngendikane wau nggih ngono. Pak Sigit iki mbiyen lenggahe pas nalika sekolah ki nang mburiku. Langganan dadi bendahara kelas Jo. Mergo piyambake panjenengan iki wong iki jujur iso dipercaya ket biyen kelas 1 2 3 bendahara nganti dengan bendahara OSIS karo Dina Mariana. Oh, sing Telot suke kae. Oke. Kelingan ya kanca-kanca SMP kelingan. Riyen Pak Ikit nek nggarap PR nggih turunan, Bu. Nggih. Oh, mboten nate nggarap malah. Iya. Sembrono. Ah ini kan ana Memang masa-masa lalu itu masa yang indah perlu dikenang Pak Ikit. Oh iya. Sejarah untuk kehidupan masing-masing. Ritula mumbul iki zamane Bu Tutik biyen kae. Ketua OSIS setiap hari Senin kudu ngorganisasi. Iya. Nembang mulai Mbak Tatin. Sing sigrak nang Mbak Tatin ini mumpung sowan wonten Rembang. Wah, Nah. Mbak Tatin bacutan di bengi wis nyendeni Mas Bambang. Oh, ngaten. Namung loro tok til. Ya piro-piro Mulai alhamdulillah. jiran dadi bintang tamu Mbak Lili mbok dijak nyinden sisan ngono dadi. Pripun to? Nyindenten pundi? Yo niki kene dadi yo Lah mengke nganu tanggung jawab sinten? ya julang lah yo iso. Pun pokoknya sauripe tak openi. Nggih. Aku dhewe ra ono sing openi. Duet sama Mas Jolang ya. Silakan. Lagunya apa Ya. kalau dulu ya? Lagunya zaman dulu aja apa Iya. ya? Mr. Mendem atau Oke. gimana? It's okay. It's okay. I'm fine Mr. Mendem Mas. Kelingan kowe Jo Mister Mendem. Lo. Ngilingke aja padha mendem. Judule Mister Mendem. sangar tapi isine pepemut. Terus apa mana? Jangan dilihat dari casingnya tapi menu isinya. Menu isinya. Oh, Ya Mas, Judulnya. Mr. Mendem. kowe engko ora apal. Lo lah. Kaya ndek ngene ning Bojonegoro, ayo Mas. Mister Mendem. Tekan-tekan mikir diadono. Lah, napa Mas Jolang selain Mr. Mendem napa yang duet? Nggak, yang itu aja. Saya mau anu mendem bedoan Oh atau boleh, gimana? boleh mendem bedoan juga boleh. Monggo Mas pun dipilih lagu sing rontok-rontok kula lali ya Mas. Aku seneng angger kowe. Mboke lah. Mboke sapa? Niku kanca-kanca milih sing niku jare. Pun Mas sak metune lah pokoke jaba iso aku nyanyi ora ya meneng ya. Ambek berdoa. Ini kan nostalgia zaman dulu. Waktu kita masih- Waktu kita bertemu. Sampeyan aja percaya karo Julang. Lah napa ta? Julang iki apal mung ngarepe tok sak baris tok. Menggurine ya Bukannya blank. dia itu Allah. MC Dene iki saya dan juga- tuwa MC mung menang ngobo tok. Oh, masa Mung ya? Allah. Padahal suaranya ya apik loh. Lah. Aku kok Mbak wong biyen iki juara kori. Kayak ben kok Mbak Ima nganti Mbak Melani ngadeg bareng ae. Yo. Oke. Oh iya. Aku saiki karo Julang ora patek percaya. Loh, oke Mas. Ora digagas besok tuku beras iku to. Saire kuwi to. Terus gurine dhewe ayalah sholah. Lah ya. Ayo, Kene salah. ninggal katesan iki Mbak Ima nganti Mbak Melani kur digarap jaranan. Ora sida. Jawa. Ora sida. Kita nggak jadi duet kan. Enggak apa-apa, aku cukup pandang kamu dari jauh. Oh iya. Julangi apalagi gur jambu alas. Oke, baik Kit. Jambu Niku tok. alas. Iku kadang jambune tak pangan terus gak eling blas. Ya, aku di Cik, sini. ro lu patmo 6 buke pinarak. Buyuyun Oke. binarak Ora mawon. usah njerek jumeneng ben sing nom-nom. Ra ndak mrika Mbak Tatin ra. Iki ya disiarke live TikTok Tatin Titot. Oh nggih. Sore wis do nyawer paus, nyawer apa meneh ya? Singo. Singa, boyo. Kula wingi TikTokan disawer paus bingung Pak Ikit. Apa? Gawe nonggon. Kok iso? Terus akhirnya terus kula disawer
Singo, iwake paus tak kena singo. Mbak Yosi di depan Mbak Yosi. Ah, lidernya Mbak Yosi. Mbak Yosi enggak usah nembang. Mbak Yosi, sini sayang, sini. Oh, anak pitu iki mlakune sengkleh ngono ya. Iya. Ini. Ya, enggak apa-apa ya, Mbak Yosi. Iki kejaba presiden Mbak Yosi iki petani alpukat, Jo. Oh, tenan. Ya. Angger alpukat sing jenenge apa aligator ya. Nggih. Wah, aku dikek alpukat pirang-pirang tak kira gratis jebule bayar. Bayar leh karo dalang ditaki kok. Gratis. Aku barang nggih pakai diteri sak kresek jebul iku 20 kilo muni ngono. Kon bayar. Iki nandur jagungku lah dipangan manuk Jo ora kasil Jo jagung Jo. Oh jenengan no. Sedekah Pak niku. Ya sedekah. Parine sing wis pindho. Alhamdulillah. Yuk, Ayo coba kaya ngopo ninggal katresnan digarap jaranan. Wah, iki. Kowe lungguh ae Jo, ngodak-adek ngiruti. Nggih ra apa-apa pompong iki iso ngadeg kok ya Pak. Masa kok salah terus. Bengi iki bayaran Dek kok. Yo coba kaya ngopo ninggal katresnan. Dados. Lirik Mbak Yosi kabeh. Jaran kepang mangan pariklam ya bang sing marah. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Pecute suka ndiman. Tak suwun rena lan wengi mugi-mugi Gusti
Pecute sangar. Setya satu